untuk Bapak Kapalesa, sekarang minta izinnya dari Sadinda untuk Palawari tampil di wilayah Panjenengan. Cangkol. Cangkol. Mojo Laban. Cangkol Mojo Laban, Sukoharjo. Makmur. Neng omah hatiku tansah ngalamun amarga mikir sing cilik dhuwur dasar manis pasuryane eseman de saya gawe bingung. Tresno rino wengi nandang rasa kangen nganku iki mugi antuk jambi kapan anggon Kor sari opo? Selinda. Pimpinane sopo? Abah Gemblong Pudiwipo. Sangga ngendi Cahayu? Saking Batu Jamus, Mas. Video syutinge opo? Ardani. Sound sisteme? Dewa. Kajange sound Cahayu? Ngewo, Mas. Lapor. Kajange ngewo. Boleh sopo? Kirangan. Hatiku tansah ngalamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar manis pasuryane esem manis sohane gawe bingung. Tresno iki mung kandhas
terima kasih sembah nuwun ada Vero Adina artis tipisnya Indonesia.